Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswa kelas 11. Sugeng kepanggihan malih kalih kula Eka Widianti, mahasiswa Pendidikan Bahasa dan Sastra Daerah, Fakultas Pendidikan Bahasa dan Seni Universitas PGRI Semarang. Wonten ing video sakmenika kula badhe ngandharake babagan piwulangan Serat Wedhatama Pupuh Gambuh. Senajan pasinaon sakmenika taksih ngagem sistem daring utawi PJJ, ananging boten damel semangatipun kula lan panjenengan sedaya mudhun. Pasinaonan saged dipun lampahi wonten pundi kemawon. Ananging ampun supe tetep kudu jaga protokol kesehatan ingkang sampun dianjurke marang pamarentah sedaya. Sumangga sami sareng-sareng dipun simak piwulangan ing sakmenika. Wonten ing piwulangan sakmenika kula badhe ngandharake babagan patang bab. Kaping sepisan kula badhe mengulas sekedhik babagan Serat Wedhatama. Salajengipun wonten paugeranipun Serat Wedhatama Pupuh Gambuh. Lajeng kaping 3 wonten pituturipun Serat Wedhatama. Kaping pungkas utawi papat inggih menika cara ndamel lan cara nembangake tembang gambuh. Mekaten. Serat Wedhatama menika menawi piwulangan ingkang sampun dipunrembag wonten ing semester gasal utawi semester setunggal. Inggih, wonten ing semester menika kula badhe mengulas sekedhik babagan Serat Wedhatama. Wonten asal usul tembung. Asal-usul tembungipun Serat Wedhatama inggih menika Weda. Weda menika artinipun ajaran utawi patokan utawi ilmu. Salajengipun wonten Tama. Tama menika artinipun becik utawi apik. Salajengipun panganggit. Sinten to sing nganggit Serat Wedhatama menika? Nggih. Serat Wedhatama menika ingkang dipun anggit dening Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunagara Papat. Ampun kesupen nggih. Salajengipun wonten struktur serat. Struktur serat wonten ing Serat Wedhatama kaperang dados gangsal. Kaping setunggal wonten pangkur ingkang wosipun wonten 14 pada. Salajengipun wonten sinom ingkang wosipun wonten 18 pada. Salajengipun wonten pocung menika wosipun wonten 15 pada. Salajengipun wonten gambuh ingkang wosipun 35 pada lan kaping pungkas wonten kinanti ingkang wosipun 18 pada. Salajengipun wonten pitutur. Pituturipun Serat Wedhatama menika menawi wosipun babagan raos syukur dumateng Gusti Allah ingkang Maha Agung kagem menapa kemawon kraosan wonten ing raganipun manungsa ingkang sampun kaperang dados kawan inggih menika wonten sembah raga, sembah cipta, sembah rasa lan sembah jiwa. Bab salajengipun inggih menika paugeran tembang gambuh. Paugeran boten namung wonten ing tembang gambuh kemawon, ananging tembang-tembang macapat sakliyanipun tembang gambuh inggih gadhahi paugeran. Nah, paugeran menika kaperang dados 3. Kaping setunggal wonten guru gatra. Guru gatra inggih menika cacahing klarik utawi gatra ing sak pada. Salajengipun kaping kalih wonten guru wilangan. Guru wilangan inggih menika cacahing wanda utawi suku kata wonten ing sak gatra. Salajengipun kaping 3 wonten guru lagu. Guru lagu inggih menika tibaning swara ing pungkasing gatra. Wonten ing tembang gambuh menika guru gatranipun kaperang dados gangsal. Salajengipun guru wilanganipun wonten 7, 10, 12, 8. Lan guru lagune inggih menika U, I, U, O. Tuladanipun mekaten.
Samengko ingsun tutur. Nah, wonten ing gatra menika gadhahi 7 wanda. Lajeng tibaning swara wonten ing gatra menika inggih vokal U. Mekaten cara ngitungipun. Inggih menika larikipun saking pupuh gambuh padha setunggal ingkang wuninipun kados mekaten. Samengko ingsun tutur. Samengko ingsun tutur. Artinipun kelak saya akan bertutur. Sembah catur supaya lumuntur. Sembah catur supaya lumuntur. Artinipun ada 4 macam sembah yang harus dilestarikan. Dihin raga cipta jiwa rasa kaki. 4 macam sembah itu, yang pertama ada sembah raga, yang kedua ada sembah cipta, yang ketiga ada sembah jiwa, dan yang keempat ada sembah rasa. Anakku, ing kono lamun tinemu. Ing kono lamun tinemu. Artinipun disitulah kita akan bertemu dengan tondo nugrahaning manon. Tondo nugrahaning manon. Artinipun anugerah dari Yang Maha Kuasa. Mekaten lirikipun saking pupuh gambuh padha setunggal. Inggih, wonten ing sembah catur menika saged dipun metken malih dados 4. Inggih menika kalau wau sampun wonten ing larik nggih wonten sembah raga. Sembah raga menika inggih rasa syukur manungsa marang Gusti Allah ingkang sampun nyiptakaken. Lah, rasa syukur menika dipun raosaken wonten ing raganipun manungsa. Lajeng wonten sembah cipta. Sembah cipta menika raosipun syukur manungsa marang Gusti Allah ingkang sampun nyiptakake awake piyambak. Lajeng wonten sembah jiwa. Jiwa menika saged dipun gadahi manungsa inggih wonten ing jiwanipun saged kaperang kepiye carane pembawaan utawi karakter utawi watakipun manungsa. Jiwa menika kados makaten. Lajeng wonten sembah rasa. Sembah rasa menika rasanipun manungsa ing ati. Kepiye carane ngrasake marang sedulur, marang manungsa liyane, marang kaluwargane. Menika sembah rasa niku dipun ginakake. Nah, sembah rasa menika niku saati. Nggih, ngoten. Bab kaping sekawan inggih menika cara ndamel tembang. Cara ndamel tembang kaperang dados gangsal. Inggih menika kaping setunggal inggih nemtokake lan nulis ngenani gagasan sing arep didamel utawa digawe tembang. Menika panjenengan kedah ngertosi watak-watak saben tembang ingkang badhe dipun damel. Salajengipun inggih menika nemtokake tembang sing arep digawe. Menika badhe tembang napa? Manut utawi anut watak ingkang sampun panjenengan mesi. Salajengipun kaping 3 inggih menika nulis guru gatra, guru lagu lan guru wilanganipun utawi paugeran tembang kados mekaten. Sakwise menika inggih gawe ukara utawi kata ingkang jumbuh kalian paugeran tembang. Salajengipun neliti malih ukara-ukara ingkang sampun dipun damel kala wau
menawi kedah selaras kalian paugeran tembang gambu. Mekaten kala wau cara damel tembang ingkang selaras kalian paugeran tembang gambu. Inggih, salajengipun sumangga sareng-sareng gladhen tembang inggih menika Sekar Maca Pat Gambuh Laras Pelog Patet 6. Sumangga samengko ingsun tutut sembah catur supaya lumuntut dihindraga cipta jiwa rasa kaki ing kono lamun tinemu tondo nugrahaning manon. Inggih, kala wau piwulangan Serat Widhatama Pupuh Gambuh. Sejatosipun pupuh gambuh menika nggadhahi 35 pada. Ananging boten kula andharake sedaya nggih amargi wekdalipun boten cekap mangke. Nggih, mekaten kala wau pasinaon Serat Widhatama Pupuh Gambuh ingkang saged kula andharake menawi wonten kirang langkungipun kula nyuwun agung pangapunten. Matur sembah nuwun.